Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono iki. Iya. Wani tenan karo aku sing tak wedani apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolokan to, Werkudara to. Wah, ngapunten Dan, ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to, sampean mawon. Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean kok. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku ke Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake ning negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku ki kadigdayanku mung buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, anjing. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang to? Ora. Waduh cilaka moko aku ki nek ora duripke ora urip. Tenan kuwi yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan. Dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah, wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werkudara bareng tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke njilih rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, mung rek gas durus. Watu kok sesuk ancor dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu kowe. Ben arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Mbuh. Wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Ndarana kula sedaya nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih cok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, karang teng kraton iku antene ming maem terus. Aja dinggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun
Menika anu sinten sapa yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang iki. Nyemelange iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong, sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Koko Prabu ndadosaken kagyat raos sing manah dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong Koko Prabu jagat waisan niku Bathara Wayapta jagat inggih Yai menika kadidene sowanipun Petruk kaliyan Bagong Koko Prabu Mandura nggih menika sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong lah pun Kakang ya wis weruh Petruk sowan ngabiyantara ngersane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah-ungguh tata krama, laku dodok nyembah karo ratune. Kuwi tegese kawula sing ngabekti karo ratu. Saiki jajal gagasen. Bagong iki derajate apa? Ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho. Kaya ora ngerti tata krama, kaya ora ngerti unggah-ungguh. Gong, aku ora iso omong karo kowe to, melu kena ning nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh. Lah kok ora tata krama nggo endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi dhek ora mbeda-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka ora nesu kok. Sinuwun, Piye Bagong? sampean gerah penggalih. Ora Bagong. Kuwi do dirungokke. Wong cetha ora nesu kok. Kono sing ratu liyane kok malah geger iki ngopo? Lho, aku ki ora geger. Aku nyandani kowe unggah-ungguh tata krama. Sing jeneng salaman niku ya unggah-ungguh tata krama. Kejaba nek moh salaman. Niku tegese ora nggo unggah-ungguh, ora nggo tata krama. Ning kowe iki kawula, kowe kudune nyembah karo ratu. Kula wis ngerti rasa dikandhani. Wis, Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho rumahsaku aku ki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok aku kawula kok ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinahi cangkem? Gong, aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngreksa aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok. Karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngopo? Lho lah iya ning tata kramane ngono. Wis ta, kowe meneng. Lho, kok malah ngelukke aku meneng? Kowe iki melu aku Ha iya. Lah kok malah ngelekke aku? Petruk, dalem wis to. Kowe iki wigatine apa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Ah kula mboten iso swala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba munggah ning kedaton iki keramike wae kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile ora nggo sandal. Kowe kok ora nggo sandal to, Gong? Jebol ning dalane. Jebol ning dalan. Oh, pedhot semok. Terpaksa cekeran aku. Besok meneh iki omong karo aku, matur tak tukokke ora. Petruk dalem sinuwun. Padha kanthi harja sapraptem nira Petruk. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula punjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha harja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala sinuwun bekti kula kunjuk nggih pun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nune nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Panakawan Petruk padha harja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Panakawan Bagong padha harja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nune nggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petruk kanthung bolong padha harja sapraptamu.
Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk Tatompo. Pangestuku tampanana nun inggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paribe. Wong edan Bagong Padhararja sak praptamu. Wong edan Bagong Padhararja sak praptamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi Nalendra nimbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, mbaya wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora dundang wong edan. Aku ki nang omah disembah anak bojoe, Truk. Nang omah dikajeni ro tangga tepare, nang kene dedan-edanke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono Nalendra aku meng kawula, terus menang edan-edanke kawula. Ya ora entuk. Wah, bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok didan-edanke. Wah, wangune lara ati tak unekke edan. Lara ati aku ndek perasaane. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong Bagus dhewe Bagong Padhararja sak praptamu. Cah Bagus dhewe Bagong Padhararja sak praptamu. Lah iki aku unekke edan tadi wangsuli unekke Bagus tadi wangsuli karepe piye? Ah, Gong. Kowe engko tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marahi geger tenan. Truk. Aku ki ngilo wis sok semaput lho. Kok dunekke Bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu. Wong ngelulu ki ngungkuli wong ngece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa Bagus kok. Kok Prabu sampun. Bagong ngaten ki mawon. Bagong Padhararja sak praptamu. Slamet. Lho. Aku ki ratu. Iya ndeng lali aku nggih. Pengatunipun Ndara Baladewa wilujeng niring Sambikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Nun nggih, mangkeke riku kapan-kapan tak jupuke. Lho, pangestuku kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basake ngene gawe masalah. Bagong iki bribek-bribek terus. Ah iya. Petruk Padhararja, wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Yo, Bagong. Nun. Aja gawe geger. Padhararja sapraptamu. Pangetunipun Ndara Werkudara wilujeng Bagong Padhararja Petruk nun inggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya Bagong. Nun inggih kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel marahi cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun diralekke Panakawan Den. Iya Bagong. Petruk Bagong Padhararja, Petruk Bagong Padhararja. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun inggih. Sewu-sewu kalepatanipun ing ngabdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur nesa paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngapa matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe nggih. Bapakmu Semar kena ngapa teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kulawarga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula mentah diparingi ngelmu.
Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula wentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe pepinginan ki ngendika karo anak-anak kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek ugeg sak nun sewu kula tak nirokke suarane Bapak ni Semar nggih sinuwun. Ya Petro ora apa-apa. Mengko mundhak enten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane Bapak. Apa tegese undhak ing pawarta sudaning titipan? Undhak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Umpamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol, tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undhak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pundi mawon pun wonten riku niku. Iya Petrus. Nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, Bapak ngendika ngenten iki. Truk. Aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo mbiyen. Ora ming Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta iki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamadan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane, saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu merga perkara sing sepele, wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentara karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lho kaget. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Kaget aku. Ngono. Ngoten. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten Bapak wis ndhisiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha memungsuhan. Ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Neng kono ayem-ayom tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Tru. Kowe tak kongkon sowana pepunden Pandhawa, aturana rawuh ning Karang Kadempel. Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel, Truk? Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane. Kawula ki butuh digatekke. Kawula iki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut nggone bakal mbangun negara,
nggone bakal gumegah rasane rumangsa handarbeni negarane wekasan tresna karo negarane tumuli mbangun negarane niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara ning mapan wonten ing Parden mapan wonten Karang Pradisan sedaya dipun caketi dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan pangsasanipun Semar Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan kula dipun utus dening Bapak Semar supados samboyong dhateng jengandika sinuwun sak kadang-kadheyan rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garing cangkemku omong terus ora ana dados niki Semir ora ngawur Semir iki lurahe kene Semar aku iki melu-melu kowe gong rangan iki bengi iki aja nyebut Semir Semir iki undangane cilik-cilikane lurahe kene oh niku ajeng bangun kayangan syukur bage bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sagedhakan menika mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik kemajane wangunane ya apik tur dipercaya dening para warga masyarakat ngoten mboten sagun ganti sak mangke bapak ugi kawisuda minangka dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya ngono to Gong ngoten mawon bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat padha karo milih kucing dalam karung lho pun iki mawon sak teruse diparingi wekdal dicaosi wekdal bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel supaya luwih iso memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel wonten niku cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama Petro nun Pandhawa kuwi ora mingaku oh nggih lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petro oh menika langkung prayogi malah sae menika Werkudara nggih wis midhanget ature Petro munggo penemuning Siadi ayo mangkat Petro nun yen bapakmu butuh Prabeya aja metu saka bapakmu ning jupuka saka Jodipati dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu wragate saka Jodipati dientekke ora apa-apa alhamdulillah Gong proposal 1 masuk poin Gong wah lumayan iki Petro aja ming Jodipati Madukara ditawu bandane ora apa-apa waton bapakmu kasembatan bangun kayangan Petro yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa waton bapakmu kelakon bangun kayangan Tro omongane bapak aku bendahara ya oh bareng danane masuk kok njur ndapuk bendahara ora weh aku ki wong arep elek dhewe kok ana omongane sapenake dhewe aku ki wong jujur oh beda karo gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik aja iki didapuk bendahara RT ditilepke kok gareng kae ya nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara Ndara Janaka kuwi iya Petro yen to pancen mengkono aku bakal budal marang Karang Kadempel Petro Yayi kula nuwun sewu lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petro aturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petro lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petro lajeng adilipun wonten pundi Yayi nuwun sewu sinuwun kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis iya Petro pripun sinuwun Ndrawati rawuh mrene nggih terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada lho kagem napa negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Klimasada mula aku bingung Petro ngendi ingkang kudu tak dhisikake
Ndarawati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten to. Iya, Petro. Gong. Proposal ra sida masuk, Gong. Ha piye? Sinundarawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundarawati iki negarane Ketaman Pegebluk. Terus isane Waluya nek ditumbali Pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundarawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru, ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalindra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya, Bagong piye? Mboten ateges kula arep bar-bar pisang. Abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemumu ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinten Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndarawati Ketaman Pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Kaka Prabu Ndarawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Wong basa Indonesia barang iki men-men kaya nggon TV lho, Tru. Mboten napa-napa, percaya mboten napa-napa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Lire piye Bagong? Ngeten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Ramawijaya, angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa? Apa ta sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Bathara Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Mongko dewa ndawahaken Pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Wah, mudhar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insaf ora gelem, anane mung tumindak sak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring Pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring Pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku ra wis ganjil to. Nggih to? 1. Terus, sing nomor 2. Nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal. Niku api-apike ming dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka 2. Ana neh Ragong. Ana iki pokoke tak kupas tuntas. Iya. Ning nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok nek ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3. Angka 3. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Anjan.
Jaman saniki niku ke wong sulapan, ula dadi dhuwit. Dhuwit dadi meja. Aku biasa nek dhuwit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi dhuwit niku wong sulapan. Ngoten. Toroke wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriya. Elen Sinuwundarawati babar pisan mboten. Ya nek niki Sinuwundarawati tenan. Lho nek palsu. Nek panjalmaning mungsuh, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantip panggraitane maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mula sakmenika Ratu Lenggasiniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok, ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati, aja nganti ketrusuban. Wapokmu kapan? Aja nganti ketrusupan telik Mangendra Jala ingkang marajal saka sela-selane Garu. Oh, apik ta, Tru. Mulane aja sok ngecese aku ya ndek sastra. Ya ndek sastra, aku sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padha ngoten, patri menggalih. Ya nek Kresna tenan, nek udu, wah wis kebacut meneke pustaka Jamus Klimasada jebul diwenehke Kresna palsu. Wah, Pandhawa kapitunan sinuwun. Maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Petro Kanombala. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Inaes ngene iki piye? Aku meh ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Aku jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wangsuli. Petro Kanombala kowe timbali nata mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Yai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwundarawati nggih Sinuwundarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu? Bagong dilangap-langap ucape nyerwete kaya bedet Sewundapa Tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedibal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalan ditunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe iki. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwundarawati. Nek kakangne tenan ki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Iya tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sen supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Sun Mandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Ndarawati. Padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Yen Bagong isih ana kene, tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Lho, sing kaune-uneke meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngune-uneke kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndarawati, wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi-dadi manan kowe.
ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-unekke kok kremah-kremih. Ndekno nek nang omah bojone dikeplaki. Nek nang musuh wong lanang, wah. Pakake macan sisan. Kok ngancam kok pakake macan le golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Lho, biyen wani, saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos, kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe ngunek-unekke kawula, kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong, ngedhukke kowe ora ana trung kedhepeng netra, glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngayal. Iki wis ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Non, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngene kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih, Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17, wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndelepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusti, aku ora trima. Iki nek karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing goragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wuto ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge.
sampean saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong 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 gur. Tamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunekke wong gedibal 17. Nek ade sing dunekke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunek-unekke karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang Alam Padang ki bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mula nek nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo Simbokku. Wow. Tatae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik Gong bol-bol ki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang endi bapakne moneter Kadek Dayan? Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi bapakne moneter Kadek Dayan? Wah, ora minggat. Ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong, padha gedene sinun. Ayo, metu jaba Petro. Wah, anu sare cacalan kertane bawane segala. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petro. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun kangsenan kalih si Petro. Tru ngono nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak yo ora baen-baen. Terus kula mandheg kalih Petro kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Ana gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa? Nggih kalih kula kalih Petro. Iya Bagong. Nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petro wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petro kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon lho tinggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku apa? Anak kono wani? Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki tegese aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrana. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petro, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendini tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya, iya.
Wani tenan karo aku sing tak wedani apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anu to, Werkudara to. Wah, ngapunten jan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean menawa mawon. Werkudara meneng aja men melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Klimasada arep nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku ke Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake nang negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku ki kadigdayanku mung gurok. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani senjata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake senjata cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang to? Ora. Waduh cilaka moko aku ki nek ora duripke ora urip. Tenan kuwi yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah, wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jagojek. Karo sapa-sapa tok jagojek. Werkudara bareng tok jagojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke njilih rek aku. Rek gas. Tak silihi diaku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulunge lho. Wah, Mung rek gas durus. Watu kok sesuk ancor dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. kula idak ndasmu kowe. Ben aku arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Bu. Wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, kula nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarana kula sedaya nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih cok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, karang teng kraton iku wonten ming maem terus. Aja dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang.
Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndorku ndoroku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndorono kula Dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu ndapa. Nek ora tak andani Petra iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah. Nune nggih karang kula niku Petra iki nek wis nesu wonten nika. Iya, Bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladya mesti wani. iya. Nggih. Pun nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih. Iya. Nah Zainal pamit sik ya nah. Nggih ngatos-atos. Kawan-kawan anu duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA-ku ya. Inggih ngestakaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal paselan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Nek ora tak elekke nyemelangi tenan nek Petra niku. Ora jane kowe iki bola-bali arep ngopo? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok yo ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, Aku ya ora nggawa. Aku ki nitih kreta mau tekan kene. walah. Ora duwe. Alah ru ngomong iki mau. Edan pelit-pelit banget ya. Dara Sesuk nek Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. waduh semayani. Yang kowe nggo 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah lali aku. Ya ngapura ya. Karena aku kuwi kulino, aku kuwi paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing Pun nggih. iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono sak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom lho. Lho, lha ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki kok teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok dhuwit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Iya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Wo. Kowe ndedhet 200 ora? Lho. Gadah ki lurah. Ana asile. Lho disebut ampun. Ah, kene ta. Ah pecat kowe, ngerti aku ora? Iki lurah Bagong. Abdi kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kono 200 kae aku. Oh nggih. Le nyaur Njaluk Kresna. oh inggih ngestaken jam. Kae Werkudara apa memper kae. Ning jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula wonten paring dawuh kula nyuwun pamit barengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati.
Werkudara. Piye? Siadi ingkang tansah duwe penemu lan sira aturake kelawan pun Kakang jumbuh kelawan dina iki Dimas pun Kakang bingung. Ora usah bingung. Barep kakangku ora nate kleru luwih-luwih. Nggono bakal nemtokake sapa sing bakal mbok paringi pustaka Jamus Klimasada. Lambarana manembah marang panguwasaning Gusti. Dasar iki wanci bedhug. Munggahuning sanggar pelanggatan manembao ing wanci bedhug. Sawise kuwi ngucapno asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti wening pikirmu. Kang mangkono bakal ora kleru nggonmu nemtokake sapa kang bakal nampa pustaka Jamus Klimasada. Dimas kadangipun Kakang. Nadan sira yayi kuwi agal gruwal-gruwal nanging tansah duweni penemu ingkang limpat. Kaya wektu dina iki yayi pun Kakang ngaturake panuwun Arjuna wonten maring adaw. Tatanan para kawula aja nganti kesempyok ing aradan kamurkaning Kaka Prabu Mandurapa dene Petruk niki ngestaken dawuh. Semono uga Werkudara ya ngestokke dawuh. Kaya wis purna gatining pananggilan pun Kakang kundur ngedaton bubarna kang padha gantung sebo. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Bratasena. Purna gatining pananggilan. Sanatasa kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing peromban cedhi manggung ketanggung. Joko Paloro ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau.